Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh A'udzubillahiminasyaitonirrojim bismillahirrohmanirrohim Alhamdulillahi rabbil alamin wabihina ala umrit dunia batin Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya ibal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbiyya jema'in Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam Man akhabani kana ma'i fil jannah Al Al-Khadis Amma'ba'at Dumateng Bapak Alim Ulama Bapak Kiai Ibu-ibu Nyai Ingkang rinten dalutan sasinan dhinggit kitab suci wayuning ilahi robbi, Dades panutaning para santri ingkang kina kinabekten sagung bini sepuh pepundhen sepuh aji sepuh ingkang kebak ing kaweruh ingkang tuhu puno ing pamawas mlebet ing pitutur konjuk dumateng pangemban pangembating praja satriya ning nagri Utaminipun Bapak Ibu saking Muspika, ugi panjenenganipun Bapak Kepala Desa. Dalem sedia perangkatipun ingkang dados pandampan dhuming kawula dasa. Para kadang tumaruna ingkang pantes sinudarsana, dumateng para rawuh, kakung sumawana putri ingkang tuhu sabar drono minangka budi ingkang dhahat kinurmatan. Murmakannya turkulu mengi kebareng wang lubara gensih samudro pangak sami Ibu dini kulu kumawantun cuman toko anigas Swacono anggen panjenengan sami Bapan pangan tiga nenggelang adang mitropi tepangan Mugi tipun kebareng akan kulu nerek wingking panjir sami Nerek manjatakan pujo sewaji syukur Alhamdulillah datang arsa Allah Awit ingkalu dengan dalu menikau kulu telah hantiko sami Saket sesarangan mangyu bagyo wontenipun pengetan wiyosanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi kabupaten wilujeng boten mangke alangan setunggal menapa Shalawat ugi salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam pi Allahumma sholli Allah sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad Gunging panduun, ikang tanpa pepindan, kalau aturakan dimatang sedia katang panitia. Ingkang sampun kersa nimbali kawula kasuwunaken kenging rawuh panjenengan sami. Mboten sanes sun kul ing dalu panjenengan anggenipun semai anyeng kuyung boten babhargaan pengawasan ing Ingkang baku kawula dipun timbali kaliyan panitia dipun utus ngaturi tausiah utawi mau ngisah hasanah. Nek basane tiyang Yogya niki naminipun sabdo tomo, utawi sabda wasita ati utawi sabda wasita jati wonten malih sing dawuh pursitawara bahasane pun priantun blutan naminipun ular-ular lek ngen kediri, kedhiri naminipun sawer-sawer nggih nggih dados dalu niki kula dipunutus nyaweri panjenengan lek ular-ular iku bahasa indonesia lek sawer-sawer niku -sawer basa jawa. Ula napa ula weling. Tegese kula dipun weling khususe dumateng pribadi kula piyambak, umumipun dumateng Bapak Ibu sedaya. Dalu niki awake dhewe sareng-sareng ngawontenaken pangetan wiyosanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang dalu menika kaleres hari ulang tahun lahir kanjeng Nabi ingkang kaping sewu patang atus patang puluh pitu hari ulang tahun lahir kanjeng Nabi ingkang dalu menikot tepatipun ingkang kaping sewu patang atus patang puluh pitu Ibu bapak ibu saja ikut memberesani benar wonten wingking kleru cirose Nika buri tulisannya ha, ha, niku hijriah. Hijriah niku berarti tindak kanjeng Nabi milai saking Mekah datang Madinah. Kanjeng Nabi zaman semanten sampun yuswa seket kali tahun. Gila. Niki kak wa edwi Ugi dalu niki ama edwi mengeti sedani pun kanjeng Nabi. menika pengetan utawi Khlipun Kanjeng nabi ingkang kaping sewu50 papat 1384 sebab nobo Kanjeng nabi menika Yoswanipun gesang wonten alam donya dangunipun namung swidak 3 taun. milani pun dalunki pertama hari ulang tahun lari kanjeng Nabi ugi hari ulang tahun Holi pun kanjeng Nabi dahulu niki dipun sarengi ya, nopo binjing nopo jing ben kalian khitanan masal maten Alhamdulillah niki adik-adik remaja sakit ngawon tenakan khitanan masal lek uang jawa jenengi, ngeruat Lah kok ora nanggap ayang mergo Pak Lurah ora nduwe duit. Biasane ngruwat niku mesti nggih dalange sing tuwek sing srodo pelo pisan lakone murwa kala. Sebab lek nduwe anak ora diruwat besuk nggih bakale dipangan bathara kala. Lah bathara niku napa? lek mboten kelentu Betara Kala niku sami kalih Pak Lurah. Yun sewu Pak Lurah. Guyon. Ngono ya yen sembuh yo ngrokok e dhisik. Betara Kala niku napa? Betara dewa, Kala ki kewan sing ndadakne apes e wong. Contone apa? Kala jengking. Kala monggo. Kala monthok. Uy, lek mentopu wong iso semaput. Lek sing ngentop dewone niki saged mati. Milani pun jane diruwat iki ora kok nanggap payang. Diruwat asli asline saka tembung dirawat, dirawati, diopeni. Dadi lek duwe putra ya diopeni, sekolahhe piye, pendhidhikane piye, kesehatane piye, niki diopeni, ngaten lo, Niki jenenge ngruwat. Kesane genah niki. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Dalu niki mengeti wiyosanipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad rumiyin lair teng alam donya dinten napa nggih? Senin alhamdulillah. Pasarane napa nggih? Banter ngawut. Heh, <gankan> <gankan> Pak Lurah barang ya ngerti. <susuk> Pancennya awak ide ini sering mireng pujian lari-lari wonten masjid enten musola. Ini ku biasa naik pujian. Gusti kanjeng nabi lahiripun wonten Mekah tanggal kali bulan maulo tahun gajah. kira Niki kersani pun preso. Masalah neton ini penting. Sebab wong ini leran di neton, orang-orang neton ini tidak payu rabi. Nah cara ke diri ngomong, kini prapoda ae. Nah, seng lana ngomong, wage, seng wedok paheng. Ya geyeng, berarti mantan, giyeger, tukaran terus, sok. Milani pun masalah neto ni penting, ngomong-ngomong lo. Okay. Kanjeng Nabi Muhammad Niku, okay. lahiri di intenis senen, pasarane legi. Senen legi. Senin papat legi lima. Jumlahe sanga. Mila saking menika angka 9 niki dinggin lahirne Kanjeng Nabi, sebab angka 9 niki termasuk angka sing paling inggil piyambak. Angka iki sing akeh dhewe angka 9. Hooh. Lek enek sing engkel angka 10 berarti orang duwe HP. HP ku pole 9. Nggih, Bu Kapolsek marang lha lha 9 pole. Turung angka 9 iki dipingne angka pira wae, pokok gak dipingne 0. Iki oleh-olehane ya pangga 9. Contoh, 9 ping 1, 9, 9 ping 2, 18. 9. 9 ping 3, sanga wis lek like, gak percaya di jajal sanga ping 1 sanga ping 2 18 18 angkone 1 karo 8 jumlahe pira sanga ping 3 72 loro karo 7 sanga ping 4 36 3 karo 6 sanga ping 5 45 4 karo 5 la iya jajalan kabeh wis to buka polsek bingung itu kayak milani pun ongkosong ngoda melahir akan kanjeng nabi sebab kanjeng nabi menikah termasuk yang para nabi yang para rasul nabi sak dunyo yang paling dur derajat eh gina kanjeng nabi muhammad nih Milani pun kanjeng Nabi Muhammad dilahir yang dino sing jumlahnya songo ngatur istimewa nih Bapak Ibu ingkang kula hormati, lek sasiné Jawa napa nggih Nabi lairé Mulud. Mulut, mulut napa Maulud? Lek mulud kan ya cangkem to. Wah, sasiné napa? Mulud. Berarti cangkem nggih. Lek dipuntingali saking sasi Jawa, Kanjeng Nabi lairé wonten ing wulan Maulud. Nah, taune pinten, Bu? Gajah. Kareye <sukainya> wong belotan, iki <sukainya> anak buahé lora. Heeh, <sukainya> bolak-balik tahun gajah. Terus gajah ki pira? Bajake like lek 14. Eh, 13. Lek jaran rolas. lek kirik 11 lek sepur 10 apal kiai ne apal wong kiai yo mesti apal lho apa tau tuku ora lah piye titip ora nguti titip ngengkel <tip>, Dipun wastani taun gajah niku nggih okay. merga Kanjeng Nabi biyen kuwi nika rawair pas narengan kalian gajah-gajah mati ngeten lho Ning tepate niki kersane genah Kanjeng Nabi Muhammad niku laire lek sasi umum tanggal 20 dina ne Senin Legi tanggal lirong puluh, sasine april tahun lima ngatus siji lima berarti saiki hari ulang tahun lahir kanjeng nabi ingkang kaping sewu patang atus patang puluh nah, tahun hijriah ini. Ini senes hal kanjeng Nabi, senes. Nah, cuma biasa nih. Mesti tulisannya kata nih, sewa patang atas patang Ibu-ibu yang mikir, lu rahmah yang mana? Oh oh, orang-orang belotan. Dan <tuh>, <tuh>, kanjeng Nabi Muhammad Niku lahir, di nanti Senin, pasar apa? pasarane legi tanggalne 20 sasine April tahun 571. Lah, dipunwastani Tan Gajah jalar napa? Rumiyen sakderenge Kanjeng Nabi lahir, Ka'bah rumiyen Ka'bah ya bae tula, iki badhe dipun risak. Sinten sing badhe ngrusak Ka'bah? Raja Abraha sak bolone Saqbullah tentara ini zaman-zaman itu ingin Ka'bah. Zaman-zaman itu Raja Abraha Saqbullah ini tumpah gajah. Inilahlah Abdul Muthalib baik Kanjeng Nabi dipilih wonten Ka'bah. Matur, ini mengharuskan ini Allah. Kusti Allah itu menunjukkan kepadanya. Ka'bah ini kepadanya pun rizal karena Raja Abraha Saqbullah ini. Menarik kepadanya ikhlas, kepadanya pun rizal. Neng menawi panjenengan, buatan kerso dipun risa, jenengan tahan rumien lah. Jenengan selamatakan Ka'bah niko. Alhamdulillah, lajin gusti lo utusan mano ababil, mano ababil dipunutus mendet krikil saking neraka Krikil dicucuk di bur. Pas neng dure rojo abra, sak bolot tentara nih, krikil diceblok nih, Lah, raja Abra sak bolane ora kuat kena panasé krikil saking neraka. Bodho mati kabeh, termasuk gajah-gajah sing damel tumpangan raja Abraha yo mati. Lah, pas taun niku, Kanjeng Nabi dipun lairaken. Dados Kanjeng Nabi biyen lairé bareng karo taune gajah mati, Oke. Okay? Ben genah tenan iki. Angger Bapak Ibu ingkang kula hormati. Kalau nah, kala semanten jamanipun pun dipunwastani, zaman jahiliyah. Jahiliyah niku napa? Bodho. Ning apa ya wong Arab biyen bodho? Kula mboten trados. Nek wong Arab biyen bodho, yakin. Wong Arab ya seline pinter-pinter. Wong nyobis yang paling pinter dewi Wong Arab. Jepang, Amerika, Jerman, Belanda, urai so apa apa Wong Arab iso dice. Contoh Ilmu matematika, ilmu fisika, ilmu kimia, iki mbiyen sing nemokne dhisik dhewe tiyang Arab. Berarti wong Arab niku pinter apa bodoh? Pinter dokter meripat yang pertama kali di dunia jenenge Ibnu Sina, kuwi wong Arab. Berarti wong Arab pinter apa bodoh? Pinter. Lah kok diarani jahiliyah? Eh, lek pinter iki pinter, tapi ndak patek beneh. Lek pinter pinter, tapi ra bener Nyang apa kok ndak beneh? sejarah jarne zaman semono, lek duwe anak setri dipur kubur kalian tiang sebaik pun secara hidup-hidup ini -hidup. apa yang ada tenan kalau saya buat untuk kados lek zaman semono anak wedok di kubur kabe sing lanang-lanang lho bapak-bapak termasuk Pak Lurah dan Ramil barangnya. oleh apa ayo apa Pak Urah gelem di ini pedus apa orang ngerti lek cah wedok kianget Mila saking menika estunipun boten mekaten. Ingkang dipun wastani mendhem anak urip-uripan niku boten kok dipendhem tenan boten. Upamane priantun blutan, jani sugih tegalé Sawayo pirang-pirang geng. Lah anake lho, di anak wedok. bola-balik mikur kok nglembret oh, terus diomongi lendo wis tok klebret tebu sup mung sing penting bodo awakmu tak sekone pedak motor bit iki termasuk sing mendem anak urip-uripan bocah iki asline urip ning sejatiné mati sing mati kuwi atine lan pikirane mergoduruki duruki bondo karo wong tua. oke saget dipun tampi saking menika putra-putra niku sing prayogi di sekolah nih. sing dhuwur. Yo sing Ya umum apa agama? Bebas. Umum ya kena, agama ya kena. Cuma lek saged empun umum tok. Lek umum tok orang ngerti batal haram. Lek paham ya agama tok, iki biasane sok fanatik. Sing apik niku ya umum ya agama dipelajari. Oke? Lo Milani pun kanjeng Nabi Dawo tolak bulan ilmi farid itu tuh ngalaku lima muslimin wa muslimatin gule ilmu diwajib nih menggai pun tiang Islam jaler nanti yang Islam istri nilola jeng kanjeng Nabi Uki Dawo al jannah tuh tata akta milumahat suar ki manggon yang sore dilama kaum ibu ini kiri nggak dijelas nino kadang-kadang ibu-ibu kondur pengajian langsung itu suwargoe manggone ning sore kecetku lho tambah iki waranggana iki warangan gono iki niki jane mobalikoh iki loro iki mobalikoh kabeh iki jake lek nembang mawon ketok kok <tuh> mani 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 man awake dhewe kon percaya nek Gusti Allah, kon percaya nek dina kiamat. Aja lali lho. Tapi beda karo sing kidul iki seje iki. Iki Tapi lek kancane duwe iki lho, lek kancane duwe delap, tapi lek dhewe duwe cethil. Nah, mule Iki apa mana masak tahu nak mesti mana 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 nah, kan. mana. Balik tangga ni beli happy teh. Celali le. Nah, kan. <tuk> Kujon <menurutu. tuk> <tuk> Mila pun termasuk pengajian ini termasuk pas. Pengajian dalun ini bagus. Saya nilai bagus dan sempurna. Okay pengawasan ini lek sakit Yun Sewu Mbah Yai, lek sakit, mumpun turut masjid, jangan di masjid, jangan di musola, jangan di madrosa, jangan di pondok, terle. Datus pengawasan ini kucing bener, enten tempat umum, sing sedoyo corak kelakuan yang opoai gelem teko, lek neng masjid. Iki lek gak neng nang masjid gak gelem marah. Nggih Paling jumlah yutun belah Kang Rin. Sing teko kuwi sing ora kulino nang masjid ora mungkin gelem Padahal wong dakwah ki tujuane ngemotaken sederek-sederek sing -sederek dereng kersa ngibadah. Lah wong mesjid wis kulino ngibadah, wis biasa salat, wis biasa poso. Nyang apa dikandhani neh? wa dhewe gole-gole sing dereng kersononggi iba sebab nopo niki terus terang mawon Islam di Indonesia niku saya dangu boten saya ngremboko Islam di Indonesia sak niki mulai sudoune kathah Kersani pun besok okay. Islam sekarang di Indonesia niki tinggal 80% sing rong pul persen iki agungmoliya

Dulu. Islam di Indonesia niku saya dangu ora saya munda oke ning saya teras contoh rasa ada-ada Kalau tahun sewu sangang ngatus pitung puluh, Islam di Indonesia jumlah pun saman saman dan gi sangang dosa songo persen songo tahun wolong puluh mulai mandap wong Islam di Indonesia jumlah pun sangang dosa pitu persen sehingga tidak Islam jadi telu tahun 90 mandap malih jumlahi pun tiang Islam kantun songo gangsal persen tahun 2000 anjloki rodok kaduan tahun 2000 Islam di Indonesia, Tiang Islam di Indonesia jumlahi pun kantun wulung dosa pitu persen. 2009 lalu kepengker, wong islam jumlah pun kantun wolong dosa kali persen saat niki islam di Indonesia kantun wolong dosa persen data statistik dari pusat Jakarta genah aku milani pun pengawasan ini kulek sakit tepat tempat umumnya niki. Sing paribasanane korak-korak sing kulino mendem tekor ndak izin. Sing gaene nyang dung banteng teko yo ndak izin. Hafal <tuk> Kyaiyo. Tahu ngeterne lurahmu aku. Obar. Ngilo. Niki lho. wong sing rusak sing tukang judi, tukang main, turut lokalisasi. Teko yang masjid ki apa nang pengajian iki ndak izin. Tur orang repot nih ibu-ibu, nih -ibu. bapak-bapak orang repot nih. Jadi mau tekon yang pengajian, orang ngambil jibab tidak masalah. Lah masjid-masjid damel apa? Masjid menikah damel sholat jamaah, damel istighosa, damel manakipan, ngaji tiba berjanjen, damel ngaji tafsir, ngaji khatib. wis oleh ilmu nih, baru awak idiom. Medal gulek bolong. Oke. Okay. Sakniki niki eh, nyuwun sewu mboten usah tebet-teb kala pameri Kediri mawon. Kediri Kecamatan Wates Desa Segaran. Biyen ki mejite yo ene, musolane yo kake. Saiki sak desa Segaran motrak nasroni kabeh 100%. Kabeh nasroni. Yuk. Kecamatan Wates. Ngancar sampun wonten SD Katolik Bedali sampun wonten SD Katolik. Sambirjo Pare sampun tambah berdiri SD Katolik. Enten tanan putih tanon kecamatan Papar niku sing kata ini Niki masalah. Dereng niku tok blitar. Blitere sekitar kecamatan Pongo. Nek hari nyepi nih kok umbul-umbul Hindu sak niki pun mulai kata. Malah sak niki pun enten purene dereng kecamatan Doko, kecamatan Gandusari, kecamatan Talun, kecamatan Silorjo, kalau lebet kecamatan Silorjo di Sombuneng, Islam itu tinggal 15 budo, persen, teras, sehingga dah oh, budo, budo ini saya ketelu persen, nih gila, dereng lebet Malang, Kados sekali Pare, Dono Dampit, kalau melebat Dampit Islam tinggal 13 persen kelas milo pengangesan sing bener gengnya teniki aja aja lek neng masjid niku kita mel sholat jamaah bener nah, ini lek gak dibuka ini ndak ngerti bapak bapak konco konco kiai ndak paham milani pun kalau buka saat niki niku tiang Islam prihatin pak milo saking menikah pengawasan ini sing bener gengnya teniki enten radusan. Kula niku sering pengawasan enter perapatan. Kadang-kadang enten balai desa, enten lapangan. Sing lucu nggih kula sering ngaji nggih. Dek wingenane kula ngaji wonten caruban. Mangke enten kuburan. Ora masalah. Lah niku kuburan wong sing corake piye gelem teko. Ya, sering kula wonten santren Kediri. ngaji nih gak enteng kuburan malah pak camat barang rawo Mila pun apa ide pengen aja aja Mila saking menikah nyuwun saya le aja aja turut masjid mawon ngoten lo le masjid ini gue saya Milani pun termasuk kota atas Gusmi almarhum Gusmi nanti mireng Gusmi gak gak Alamapura Gusmi Rumyin, niku lek ngaji, turut hotel, kok tukang main karo begengge, Nyapa jenenge begengge, mereka begengge Iti bekenonga nteengge ndak be- be. Ini alhamdulillah tukul, male. Mau balik. gusli, saking pondok jam saren. Niki alhamdulillah. Ini sak niki anggota nih preman-preman. niku sampun sampe sampun mencapai 30.000 preman kape terus gusli lek ngaji buat tenate tidak kopi ah buat tenate gundulan kaosan buang celanone jin dilingkain macak korak ini buat ngetos lek niku gusli alhamdulillah sama kaya masyarakat sampun ngetos lek niku gusli sing pun paham kali gusli gini ngetos lek niku tembunnya gusli putrani pun pak yai jam saren Rayi ini pun, Rayi Ipin ini pun Guswar, ajet genah aku. Hoa. Mila nipun sing leres pengawosan nggih ngeten iki nyun Pak Lurah, lek pengawosan lek darang iki, lek e, turut madrasah, ampun turut masjid, ampun mau salat. E wadene daerah kene wis kaum kabeh, kabe. masjid ndak masalah. Oke. Okay? Ya, wong kene urung kok. Ya. Nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Sedaya nabi-nabi niku nabi sedaya nabi lahir wonten ing daerah Mekah, daerah timur tengah. Nabi ki ora enek sing lahir yang belotan daerah. ndak jumlah Jamlah jamlah kaya awakmu ora mungkin dadi nabi. Nglurahmu ora dadi. Apa nek awakmu? Nggih. Nabi-nabi niku -nabi sedaya lahir mati wonten daerah Timur Tengah. Nyang apa kok kaya ngono? Masalah wong yang paling rusak beti tetek kuwi wong Arab. rusak kabeh. Rumiyen Nabi Adam. Nabi dipimpin Nabi Adam. kalau dipimpin Nabi Adam, tasik sugeng. Niku apik kabeh kabe umat e. Bareng Nabi Adam sedo, mulai rusak. Terus diturune Nabi Idris. naliko nabi hadir tasih sugeng wonge apik neh tapi nabi berese tho wonge rusak neh terus nabi no bare nabi no tasih sugeng ya apik kabeh nabi no sedo ya rusak nabi-nabi niku tujuane kondandani wong lho Yg nabitipun utos gosti, Nyamur na ni puti pegerti, saking atap kang ra prayogi dadi akhlakul karimah te mulane jeneng nabi panutan iku tu dan dandan carane manut ing tuntunan dawuh Allah ing dalem Qur'an Halo. gitu wowo tapi tak cinthik sakmene iki jagane sok lek diundang nah. Hahaha, <tuh> piye. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Lah, oh, musik. Mila yang Sewu, awak Edw kadang-kadang tidak paham, kerap ngaji tapi tidak ngerti, kerap nyanyi tapi tidak roh. Contoh rasa ada tu, solat ni kewajiban apa buatan bu? Alhamdulillah, sih wajib nih sinten. Gusti Allah, yo wis rapopo, cak-cak, rapopo. Sak sak sirmu lah. <laughs> Sampeyan yo tahu cetuk Gusti Allah. He. <laughs> <tuh> Bahaya iki. <tuh> Pancen elek dipuntingali menggahi pun tiang Islam, lek tiang Islam di kupurun sholat, besok sawaya waya mati, kali gusti Allah parang parangi papan sing penak banget, nam ini pun suwargani pun gusti Allah. Tapi lek ndak gelem sholat, besok wayah waya mati, kali gusti Allah badi pun tusik wonten rokok. let gelem lakoni sholat bakal lem lebu let ndak gelem sholat bakal lenyang rokok. Terus besok kira-kira sing rasa neng rokok iki sing ndak salat apa Gusti Allah? Sing ndak salat. Nah, sing sing rasane swarga besok iki Gusti Allah apa sing salat? Sing salat. Berarti Gusti Allah disolati ora mundak derajate. Disolati Gusti Allah ya ora munggah swarga, ora disolati Gusti Allah ya ora kecemplung neraka. lek enek sing gelem salat bakal sing ngrasakne swarga manungsa ne lek gak salat sing ngrasakne neraka ya manungsa ne terus umume manungsa niku pengen, pengen penak napa pengen mboten penak kamangka lek salat bakal ngrasakne berarti salat niku butuhe sinten butuhe dhewe lek butuhe dhewe kenek apa jik ngenteni perintahe Gusti Milani pun salat niku jan-jane butuhe awake dhewe dhewe. Lek sir nyang swarga ya salata, lek sik pengin nang neraka ya ndak usah salat. Agama Islam niku bebas, salat karepmu ora salat ya karepmu, tapi lek gelem salat nyang swarga, lek ndak gelem salat bakal nyang neraka. Milio. Milani pun lek enek wong sing ndak salat, aja dilolokne. Mergo awake dhewe ra ngerti butuhe.

Bapak, Ibu, yang Aku lihat jajari sindan ini, jadi demen, jadi bodong terus aku. Bapak, Ibu, yang kagelar mati, Milani pun dahulu ini, buatan kok campur sari, tulisane tulisannya campur sari. Ini dahulu ini, campur santri. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bapak Ibu ingkang ngrawati. Lah awake dhewe iki kerep lakone, tapi ndak ro, wis conto ora sadadho. Kerep tapi ndak ro. Daerah ngriki lek ajeng poso nika bodho selamatan Ibu-ibu? Nggih. Ibu. Selamatane jenenge apa nika? Megengan. Nyapa kok derane megengan? Mbah ya wis rapopo rajin darah ngeriki leh enten tiang hamil niko enten selamatan telon telonan tingkepan Berukuan, selapanan di sampun kertas nalare biye secara pemikiran biye kan apa okay. wes Lajeng daerah ngriki lek enten tiyang sedo, napa tasik wonten sawure beras kuning ngoten nika? <tuk> Nyapa mbok gekne? <tuk> Ora oh, iso gawe dhewe, kowe oh, jan kentuh kandruk. Lajeng yo sewu. daerah ngriki lek enten tiyang sedo enten selametan telu tong dinanan pitung dinanan patang luan ngoten kok ye. alhamdulillah iki berarti wong NU kabeh niki nggih iki ye. Ye. Ini tradisi tradisine wong ini, niku ya enten terlalu telung dinanan pitung dinanan patang puluhan satusan mendak pisan mendak pindo nyewu ngoten nggih iki sampun paham lah kok selametan? <laughs> Se mbok eloki sapa? melok aku lho lah. Iye. Yeah. Iki lho sedoyo so sing jenengan tindak niki jane bener kok. Bener. Aku duwe bukune. Tapi aja mbok sileh. Paling rambale. aku malah ora iso ngaji, nggih. Yeah. Mila janjane sampun leres sedoyo. Engkang jenengan tindakaken pun leres sedoyo. E padha karo <kuh> lek ajeng poso nika jenenge napa pau megengan nyapa saka tembung bahasa indonesia asline saka tembung mengagungkan mergo biyen sd ndak tamat are muni mengagung kan anggel dadi nek Niki apa dasar rehati saya kanjeng nabi manfaat rehabi tu ramadhan ramadan karena malah jasa tahu malan nironi siapa wangi demen tekan ibu ramadhan ramadan mulut jasa tim besok karena lebu neng piro piro neroko bergowong wong bodoh mengagungkan lek wong kini tiara nih megengan selamatanin dalam apa lek megengan bu apa nyampe bokeh nyampe empuk ya benar nyampe Iki arep poso geger perkara abem kadang-kadang. Eh genduren, weh ngomong masuk genduren nyanggonmu moso apem bojomu atos. Ora iso pembojo kumpu, weh. apem kuwi asline saka tembung Arab, asline saka tembung ngafwon. Ngafwon kuwi artine maaf, tegese nyelameti wong mati iki sing baku iku njalukne maaf utawa njalukne ngapura. Lah apem sing sampean damel kuwi asline gak teko nggone wong mati. Merga wong mati ora gelem mangan apem. Kuwi sing mangan ya sing genduren. Tadi upama ndak enak apem, asline ya ora Sing penting ditalil, djaluk di ning ngapura ning ngarsane Gusti. Terus biasa biasane ditambahi male lenggen kula kediri gedang raja. Nyapa kok gedang raja? Harapan muga-muga arwae Kaji Masyudi pomose si mati aku. Bisa ning akhirat isa kaya ra ro, raja. Tegesine ning suwarga. Ning gedange tenan ya ora teko nggone sing mati, sing mangan ya panggah tetep sing gendu. Dadi upama ora ana apa me ora ana gedange raja, asline ora apa-apa. Sing penting iso takon Bagaimana ini beras setengah kilo, diliwet digoreng ini balur, ini genduran? Saaah! Terasa ini sakit atau tidak terasa ini? Mungkin kenyek-kenyek atau camai uang? Ini lo penting yang saya katakan ini Ras, nanti lo. Jadi, su so orangnya apa, me? Orangnya gedang hijau, rojo. Jangan, ya, rawa, bobo. Mulai, nanti, no nyelamat di Wah, wow. wow, suargini pun, Pak Lurah. nyapa kok suargini pun? Suargini, kisah tembung? Suargo. merga Pak Lurah, saiki gini yang suargo. Mulai, nanti, pun. Orang mungkin, nyelamat sinten sini, Wah, neraki ini pun, buka polsek. Neraki, ora mungkin. Mesti suargini pun. Oh Oh jenate Pak Lurah. Kenapa kok jenate? Jenate hasilnya saka tembung Arab, hasilnya saka tembung janah Jana itu artinya Mergo Pak Lurah saking yang suarga. Mulai no, jana Pak Lurah. Tapi mungkin yang ngaro jenate. Oke, okay, kena? <coughs> Lajeng mali. Daerah yang rikili, ewan tentu yang hamil. Wah, wow, napa selamatan nih? Telonan, lajeng, tingkepan, terus brokoan, terus selapanan, ngatur gih? Gih sampun Blas, belas. kok selamatan? Melok melok, melok bahmu ya? tekonom mbahmu neng kuburan. Mila istri pun sedoyo jani leres. Nyangka selamatan telunan tingkepan brokoan. selapanan barang iki mbiyen ngono lho gresane genah critane asal-usule menungsa iki mbiyen awake dhewe lho kedadosanipun saking apa spermanipun apa ngenten mawon sing penak bahasane kedadene menungsa iki mbiyen sakwise nge wong lanang ketemu ndoke wong wedok iki iki blok nduk-ndukane iki terus melaku, okay, nggih toba palopi toba palopi iki manggone ten madharani ibu-ibu mbak lho jero wene terus mlebu nemplak ning dinding rahim rahim niku ada bayek nemplak ngoten lho wis nemplak dinding rahim iki engko lek like wis umur 40 dina dados getih getih sing kenthal 40 dina ning jero weteng engko lek like, wis 80 dina niki pun berubah wujute pun dados daging Setelah umur satu serawang puluh dino, iye, mulai di sini, sirah, tangan, sikil, pun lengkap, banyak. Fa yang fuho fi hiruh, la jengkusti ala maringi roh. Milani pun bayi dikandung ibu kwi naliko umur satu serawang dina, utawa umur patang sasi, madaranya mulai krawas oba. Tentang ibu ya? Wadah ya? Wadah karakumbian. No, kendu-kendu ngono ya. Bar ngono lajeng Gusti Allah nimbali malaikat, malaikat Renio dawuh Gusti Allah, iki lho jabatan iki mbok ngerti iki bisul nujuane Kaji Masyudi. Tak wae surat keputusan patang perkara malaikat. Dawuh Gusti Allah, napa mawon? Wae ana no, dhisik umure. Pinten biji umure Kaji Masyudi? Wae ana 2000 taun. Wong aku iji kuwi. Nomor loro rezekine sing katane apa sing gedhe tulisane sing ngoga. Nomor tulu ngamali sengsai, nopo seng awon? Seng api. Nomor papa dati wong sin bejo, dati wong ciloko, dati wong bejo, ntunyok bejo akhirat. Niki dijaluk ni wong tua, rikala bayi jero jerukandutani ibu mange, isek umur satus lima dina. Berarti 15 hari, saktere nge eskane mandak. Mana lo? jaluk, dicegat isek. Lima belas hari saktere Gostiala menyeblok ini surat keputusan. Jalur tidak, kan? Gostiala itu sudah datang panjang mugi-mugi. Banyak yang berbicara seperti ini. Mereka berbicara seperti ini. Pancangan-pancangan ini sudah panjang. Rezeki ini tidak ada. Tidak ada lagi. Tidak ada lagi. Tidak ada lagi. Di jalur ini, kalau banyak yang berbicara seperti ini, umurnya satu lima tahun. Satu lima tahun ini, itu telur lapan. Selapan tahun ini, itu telur lima Lihat teluk-teluk papat, kaya menjangan, lihat teluk-teluk kere, teluk-teluk lorowolo, teluk-teluk Mila nyubun sewu, selamatan aja nengi, selamatan Mulane slametan telu kae biasane ngangge buceng. Nyapa kok ngangge buceng? Buceng saka tembung nyebut ta sing kenceng. Lawe karo ndok. Ndok saka tembung ndok, ndok ki artine selenehno. Apa sing perlu diselene kulupan. Kulupan saka tembung kulu bon artine ati. Atimu sreno ilang ngarepane Gusti Allah ditambahi sayur kluwe, muga-muga bayake besok dadi pocah sing linuh. Cuma wong Jawa ya bodho orang. Ketu ngujub ning genduren okeh okay, sing mincle. Jenang petak jenang abrit, milu jenge roh saking bapa lan roh saking biyung. Kuwi kleru. Sing bener, jenang petak jenang abrit milu jenge ra saking bapa lan ra saking biyung. Getih saka bapak karo getih saka mbok. Jenes roh, lek roh kuwi nyawa, lek ra kuwi getih. Sebab getihe bapak kuwi rupane putih, air sperma ketembok rupane abang sel telur. Mulane jenang sengkolo kae, jenang abang ditadasi jenang putih, karepe ketembuk ketetesan getihe Pak. Ginah sedal iki. Bar ngono pitung sasi jenenge maleting, Ge, nyang apa kok tingkep? Merga sing wedok wetenge ketok gedhi, mlumah ora penak, mireng ora jenak. Murep kaya timbangan. Mulakna jenenge malih tingkep ngelingi bapak-bapak, tingkep saka temu, ngati-ngati lek ngagap. Lek enten ilmu martabat pitu sing keri dhewe kamil, muga-muga bayi eme iso dadi ya manungsa sing sampur. Nah, lair cepo dibrokoi broko saka tembung barokah. Slametane damel napa? Iwel. Iwel iwel asline saka tembung Arab, asli saka tembung wali waliden. Merga ra tau melok nyang rutinan kon muni wali waliden angel, isane iwel iwel. Nah Yang selapan dino di selamatine jenenge selapan nyapa kok selapan mergo yang wedok di seseliwis gelem apan jadi kena senari oh oh mulak nasa kuih lak isa yon derek-derek dawe mbah lurah nderek keluarga berencana. Heeh. Oh -oh. Mulane apa bedane pil kabe karo pil kada? Lek pil kabe lek lali dadi lek pil lek dadi malak lali. Cocok Lah iya. Kalau itu, keluarga berencana. Kalau keluarga berencana, itu tidak ada yang bisa. zaman kerajaan itu sudah lama. Cuma waktu itu tidak ada yang mengerti. Kalau kok tahun Pitung Pulau itu Keluarga berencana zaman kerajaan Mojopaya, zaman kerajaan Sriwijaya, zaman kerajaan Doro Kediri itu sudah lama. Cuma waktu itu tidak ada yang tahu, tidak Mulane mbiyen kuwi biasane lek enek wong babaran iki biasane ora pareng sari neng kasur ndak oleh. Cukup neng lincak pring. Ah oh, sendhen. Ha nah, pancatane luyung karo waktu item. Ha nah, burine ndure sendenan iki enek keris titamsari. Lek gak duwe titamsari diganti tilamu wae. Terus diselempiti godhong puring. rese nah, tagene duwa wa mbak 2 eh, kilo. Cewencang ning sokono awake munyer. Heeh. Hooh, oh nganti tekan dhadha son siset kae. Lah wedhake mawon yo ora oh. Beras kencur, wedak barutan beras kencur. Pilise kene jeruk becel, kunir karo Terus didhawi ya, nduk. Aku meling. Wong bayi anyaran aja pisan-pisan mangan gedhang ijo. Lek mangan gedhang ijo, bayike marei lunyu. Sing apik, wong bayi anyarane no mangan duren. Supaya bayike ben kesep. Tur wong bayi anyaran ora oleh kelangkahi alun-alun. <laughs> iki guyu ndak kowe aja iki. ateroke okay. kersane kersane genah. Mulane mbiyen ki wong babaran, iki ora oleh sawok sare ning kasur, ngetebleh mlumah muni ndak oleh. Ngoten lho. Sendhen merangsang. Lek linggune ra merangsang biduk ora mlumah. Wih, awap. no mrangsang mulana no, uh, terus di, apa pacatane luyung karo watu item tegese cedheki sing lanang nyepuk luyung utawa ndem watu item mulana no setagene dawa nek karo tengah kilo karepe piye lek diudhari sing lanang urung kenek konangan boke Nah, duri sene ana enek keris Tilamsari, ngerti ya sejatiné bojo moki jek garamsari, utawa ngetokne geteni, pas dislempiti godhong puring, ngertiyo pusere anakmué urung garing. Mulane wong bayi anyar beras kencur. Ngono lho. Ambune ora enak, irunge Pak Lurah bendak mekerak-mekerak terus. Pilih jeruk pecel, kunir, karunjit. Wih karepe dipacai Mak Lampir, karepe Pak Lurah Benwedi. Ntapi ya Pak Lurah ngengkel, ales yang dipilih si undur ngesororan. Mulana wong bayi ya nyaran, ikim bian, ya. Orang-orang emang kan gedang hijau, gedang hijau. Wih tau, gedang ampun itu duduk. gedang ijo maksud e gedange bojo kuwi aja pangan disik mulane no sing apik ngokeh no mangan duren bayake ben keset durene tegese kudu leren tur wong bayiyane ren ora oleh langkai alu ngadet. ngadeg alune Pak Lurah pas ngadeg Ngambok langkai ya kecoblos Hei ki ngono ki ya kadang-kadang awake dhewe ki ndak paham lho. Ya sujine wong kene kok cepet ngundang aku lho. Kajeng malih niki, nyuwun sewu. Daerah ngriki lek enten tiyang sedo nggih, dipun damalaken sawur. Nggih, sampun genah. Dereng Karepe sawur ki apa ngono gak ro. Blas. Are ya wong belotan. Cuma ngen kula nisa niki rada modern. Nggon aku saiki lek nek wong mati gak didutukne kentongan saiki san. Ngriki tes pundi? Telebone speaker. Apa ya sedeng wong mati telebone speaker. Tidak mengaku, saya kira ini tidak mati, tidak akan ditutupi kentungan. Jika mati, tidak akan ditutupi ke kentungan, maka saya akan mencret. Tidak mengaku, saya ingin menemani, saya ingin menjaga, saya ingin menjaga. Jangan masuk ke bawah, tidak akan Malah saiki nggon akue ngguyone. Saiki lek enek wong mati enggak disalati makku. Eh wong mati disalati merembruk. Lek wong sing taksih ya bodho nyolati, ngoten lho. Nyang apa? Nggih. Enek wong mati kok nek sawure beras kuning barang kae. Iki biyen para wali ing tanah Jawa. Para wali-wali biyen ki pinter dan bijaksana. kerepe lek nek tangga sing mati utawa dulur sing mati awake dhewe kersa takziah kon ngrayat. Tur ngrayat iki kersa ndhereke jenazah nganti tekan kuburan. Sebabe apa? Lek wis tekan kuburan ben sadar. Ibu-ibu bareng kudu nyek kuburan lho, Bu. Oleh ngono lho. Wedi Eh, okay, atine kuburan, supaya bintang sadar, masyaallah tibake wong -tiba mati kaya ngono to. Bareng wis diujur ning alor, diuruki, diweki patokan, nyatane bondo donya ora dikgawa. Bojo ayu ndak dikgawa, bojo ganteng ya ora dikgawa. Pangkat derajat ucul. Kersane pun engga sadar, kersane pun enggal ngibadah detengarjane pun Gusti Allah. Ning bolak-balik dicewiakene para wali, ndak gelem budal. Dipancing karo para wali. Ndak menapa? digawani rencekan mas cilik-cilik diadai kantongan mas cilik-cilik sendiri kandongan, kantongan pas enek wong mati disebar turut dalan lah wong belo tan ro enek wali nyebar mas terus ngetun eneng burine wali ngiras ngurus seluruh mas mergo saiki mas regani larang ya apa pemunda iki ya. lombok lombok barang mundak mulai mundak iki lombok saiki telulas saiki Nek jagung lima telu lima telu jagung. Ini sih nggak muda di susu. Susu pasti ya bu. Lah susu mau muda lu, anakmu anak mau ngencot raya bingung ngalih nengke ngono merkemas mas regani larang lacing tipon kiasakan damel beras diparingi kunir. Kuingono karpe etok etok emas tapi salah sasaran. Ternyata wong-wong ya ra gelem layat sing layat pitik. Merko sing layat pitik ditambahi duit receh, karepe wong-wong ben kerso luru duit. Tapi ternyata ya salah sasaran, ternyata sing layat guru cah cili, cili. Nah saiki bocah cili ora gelem melok, merko apa? Kerti kelakuane sing gedhe, lek nek sing nyebar sawur jadi krasa kerja, langsung disai dhewe. Monggo. <laughs> Asline, sok kilek enek wong mati jane upama enggak diweki sawur, asrine ya ora apa-apa. Kuwi alat kangge mancing wong supaya wong bodho taksia. Diweki sawur ya ora apa-apa, ora diweki ya ora apa-apa. Sawur ki sing enek ya ning pulau tanah Jawa karo perang wong sing tran iki ning luar Jawa. Iki enek sawure. Neng Sumatra Kalimantan Saur yo ora eneng. Mekah Madinah sawur yo ora eneng. Aku tak neng Mekah mbo de. Kaji lho aku iki. Heh Neng Mekah Medina sawur kiyo ora eneng, Kono kila enek wong mati, Biasa nih langsung di nih. Cekap di nih, Lajeng dipun punkafah dibuntel, Bar di buntel, Lajeng di petotemajit disolati, Bar disolati langsung dikubur, Kembang telon kiyo ora eneng, Nelo, Milanipun Yun Sewu, sok opo mengene wa mati, enggak diwihi sawur. Asline yo ndak apa-apa, diwihi sawur yo ndak masalah. Lek nguri-nguri budaya Jawa, kedai nggih panggah diparingi sawur. Oke. Musik. Bapak Ibu ingkang kula hormati, engko Terus enek selamatan telung dinanan, pitung dinanan, patang puluhan, satusan, mendak pisan, mendak pindunya ibu. Niki ngaji ngaji Jawa, maaf nge, Kersani genah ya? Kersok nge. nge? Oke. Okay. Nyang pokok enek selamatan, apa, telung dinanan, pitung dinanan, patang puluhan, satusan, mendak pisan, mendak pindunya ibu. Masalah pun, kalau gak ada buku. Buku kalau menikah, karangan pun raden ngabai ronggo warsito. Ranggawarsita menikah, aslinya Pujungga Kraton Surakarta, iki bian nom-nomannya jendengnya Muhammad Burhan. Lajeng kira pun Surakarta, diutus Mondo. Ini kan nilai Mondo, Wontenpo Norogo. Dada santri ini bahagiai khasan besari. Rapatan jedes ya lo, ngalor titik minggok ngita, naku jadi gena aku tahu ngaji ini kau naku. Eh. Yeah. Nah, diutus mondok ning Tegal Sari, on Tegal Sari. Cuma nalika diutus mondok karo wong tuane ning Tegal Sari kuwi, si Muhammad Borean iki ra patek gelem ngaji. Ngaji Quran yo ndak tahu, ngaji kitab yo ndak tau. Ora ngerti apa-apa blas. Ngantek pitung tahun. Ora iso apa blas ndableg. Senengane gur ngliwat-ngliwet mawon karo turu-turu ngoten lho. Lajeng dipun timbali kaliyan Mbah Ya'i Hasan Besari

kali ngulon dhek nyemplong nang kedung rada cethek ngono karo ndekem setengah nyembleding dangunipun kawandosa so dinten Neng kedung ora mangan ora ngombe ora turu panggede kem sak jroning 40 dina mentas saking kedung Muhammad Burhan langsung dipun ilmu saking arsani Gusti Allah ilmu laduni langsung apal Al-Qur'an ugi paham sedo kitab, -kitab pun, kanca-kanca saking pondok dan ngalim sekali di dalam bidang ilmu tasawuf. Langsung apa po iso kabeh. Lah Mbah Yai Kasan Besari ninggalne putra wayah ingkang manggen wonten ing Tratah Kadipaten Kediri. Sinten menika? Abahipun Gusmi Almakhum Ramayai Cazuli niki turun saka Mbah Kasan Besari. Ramayai Almakhur, Ramayai Magros, Pondok Lirboyo, kuwi yo turune Kasan Besari. Pondok Ngontor Almakhur Ramayai Jarkasih iki yo turune Kasan Besari. lho dadi Mbah Yai Kasan Besari ninggane putu-putu sing dadi kiai-kiai kabeh wonten ing Kediri lan wonten Ponorogo. Magetan ora enak. Termasuk desa nggonku iki enek sing turune saka Mbah Yai Kasan Besari, cuma bengi iki aku ndak wani matur. Mboh pokoke ngono kae lah. Ha, nah, lek manut dawuhipun buku sing tak waca mekek, karanganipun Raden Ngabirangga Warsita. Dadi lek ngono, Raden Ngabirangga Warsita asline ya tenan, ya tenan. Ampuh ngalim. Cuma piyambake pun dados pujangga jenenge Dilih Rangga Warsita. Jenenge jeneng Jawa, ning asli ya tenan, ampuh tenan. anten lo milanipun pun mung namung ningali jenenge thok didelok semawon de pundi kakikine dos pundi anten lo lah lek manut nggih buku sing tak waca mangke mistik islam kejawen karanganipun raden ngabirong kawarsita kolowaku wong mati ning kuburan sejatine ni ora mati wong mati ning kuburan iki asline urip lah kok ora tangi Timbangane mbok entai tak cegat iki. Ning sejatine wong mati iki asline urip tenan. Lah apa kena nih? Kena. Lah ya sampean wis tahu praktek, urung. Praktek pengen rambale. Ning sejatine ini wong mati ning kuburan iki ora kok mati tenan, mik roh, roh karo raga sementara. Ning lagi wis ning kuburan urip neh. Apa kena nih? Kena. Nten darane. Mulak napa no mati neng kuburan kuwi terus enek slametan telung dinanan. Sebab napa? No mayit neng kuburan iki lek umur telung dina niki sampun ical pepangunane, hilang wajahnya. Awake abu kabeh. Milanipun putra wayah kon bodho talilan kon bodho fidaan. jaluk ning ngapura dak mayit kula senajan wis abuh kabeh eh, awake ning mayit ning kubur yo panggah ora ngrasani lara ranten sampun di ngapura kalih Gusti Allah oke okay. pitung dina dislamati ne sebab napa mayit kuburan iki lek wis pitung dina niki sampun pecah madaranipun wetenge meledos jenengan sok yo meledos kabeh Cuma mbing gambaran, Seng berdo se banter kok tiyang setri. Mereka kan kak Boi kerep-kerep meteng. Lho gaudi kaya Pak Lurah barangnya langsung psst. Lho kaya Bu Kapolsek kaya bleng. Kaya mercon bantingan kaya bleng. Beto Rendan Ramil, hih psst. <laughs> aku psst ngomong aku. Lah iki lho sinden iki lho Aku tak ngrongone ning wetengmu ya. Milang nipun awake dhewe kan bodho talilan kan bodho fidaane. Sebab mayit ning kuburan mung sampun pecah madaran kubur. Senajan wis pecah wetenge ning mayit niku ya ora ngrasakne lara. Ganten sampun diampura kalih Gusti di, Allah, difidake ditarilne. 40 dina dislameti neh. Sebab napa? Mayit neng kuburan iki wis umur 40 dina, daging meneh sampun cepet kalian belum. Prothol dhewe-dhewe. Sok jenengan sok ya protholi, mesti kabeh prothol aku ya tapi kenceng lak aku sok. Heh, milanipun awak edol konfidaan, nggon padha tali laneh. 100 dina mayit neng kuburan niki mulai saged lenggah. Mayit neng kuburan kuwi lek wis umur 100 dina kae kelingguh nyeleno ngaten, nggih sikile slonjor kenceng. Kadang-kadang awake dhewe mbayangne apa ndak sundul karo blabake. Nyatane lolos, ora sundul. Dadi mayit ki les neng kuburan 100 dina kae, sikile slondor, awake kenapa? linggu. linggo. Mulane awake dhewe konfidan kon tahlilaneh. Mendhak pisan, nggih, neng kuburan, blunge dengkul ki mulai munggah. Awake ndingkluk kaya wong salat setengah ruku. Ki mendhak pisan. Awak dhewe Belung sirah iki wis nemplak kalian belung pupu gandeng. Pas iki sewu dintenipun, sedaya balung sampun klempak dados setunggal. Mila belung sarah ta pesirah, tangan sikil iga niku sampun klempak dados setunggal. Hawa dhewe besuk mesti bakal

kan kula rumiyin nanti sekolah. Kula sekolah pertama kali wonten SRI, Sekolah Rakyat Islam. Kelas telu aku kon ngalih karo mbokku. Aku, aku lagi nyelok mbok. Ora oleh mama ki ora oleh. Oh iya, pengen jaman semono nemen no. Pengen mangan dok elera ora gering, ndak mangan no. Aku tahu mbok, aku tekan soto mbok. Awakmu ora panas no. Ya. Buya! Jangan teman ya, bayi-bayi pada bodoh ya. Tahu-tahu lakon ya, betul raka polsek ya. Wisratu apa enak ya. Pengen gihap tok-tok, wani-wani raka polsek ya, nyapu sotek nihil Dan ramil bareng, ya kecil, ngoponeh lu rahmu, ya lah. Nah wisratu di ya ume gayane pangkate dhuwur. Kuwi kerjabatane. Eh Pak kap, Ibu Kapolsek kok pegel karo aku. Anakku dhewe ya anggota. Anakku dhewe ya Brimob kok. Nang nganti pegel karo aku ya bedhe lanakku. <laughs> Sori lho Bu. Alhamdulillah. Nah, kulo, oh, kelas telu pindah datang SR negeri. Tamat kelas 6, rajin kulo nerusaken wonten perguruan mualimin Pusgang Posgamnya pusat gabungan madrasah. Yayasan saya mau Kelas telu, ngomong oh, patang tahun mesti sini. wow. Kelas telu aku pindah datang perguruan Mu'alimin alimin mau alimat NO aku ngalih NO Nah saya ini apa, -apa kajian, Pak Kaji awakmu? Aku saya ini Muhammad N.O. Muhammad Dino. Ini janjanya Muhammad Diyah kalau N.O. Ini aku asli nih Sami Mawon. Wong kuwi tunggal pondok. Tunggal guru. Almakuroh Romo Yai Muhammad Dalan. Kalian bahaya Yasim Asngari. Iki tunggal pondok, Tunggal guru. BL le mondhok neng Madura neng Bangkalan. Dateng Al-Mukror Romo Ya'i Khalil padha ngono lho. Cuma rum biyen wong Indonesia akan dijajah londo, dirusak karo londo. Lajeng Mbah Ya'i Muhammad Daran paring dawuh, "Ayo ta saiki bali neng ajarané Kanjeng Nabi Muhammad, dalmarti memeluk agama Islam." Lajeng jenengé organisasi jenengé Muhammadiyah. Gangrong rong tahun ketemu kalian bayar ya sim Ayo ayo tadi ayo to bareng bareng dakwah awakmu tak bagai diri diri, awakmu tak bagai wong desa aku tak boro priyayi wong kudo Nah, ini podo pinter ya, Hasim Asari mergo ngadepi wong desa nah, zaman semua drungi, Islam masuk di Indonesia wong Indonesia dipun jajah kalian Hindu dan Buddha Nah niki lajeng Bayya Semasri, niraone niki budayane wong Hindu Buddha. Terus jenenge Slametan, ngoten niki kala. Lek Muhammadiyah ora tapi jenenge Sedekah. Wong Slametan tujuane pengin slamet. Slamet donya, slamet akhirat. Lah Bayya Muhammadiyah jenenge Sedekah. padale didelok saka dalil asadaka tuli da pengel balak saka so ngedone saka bebaya berale ada saka bebaya berarti ya selamat berarti selamat kan tujuane pengen selamat wong saka so tujuane ya pengen selamat berarti sadaka so kanggo slametan kuwi padha po. la kok mrene ngesor bodho tukaran mergo padha pekoke Niki sakit pinter ya, bayai Muhammad Dalan, kalian bayai ya Asngari. Asgari. Milan pun Yun Sewu, le isu awak itu yo loan. Sing seneng Muhammad Tiah monggo, sing seneng monggo, ngaten lo. Enten Mekah Medina, Lek salat subuh, we orang angge kunot, le mai dewi geger angge kunot. Mesti kalau ngijoli sujud sawi. Neng Mekah Medina Dungak kunut kuwi ora enak. Ayo ge. Eh mae dhewe mesti geger. Iki masalah. Kono pamane Allah Akbar langsung sholat ora usoli wardo duri ora enak. Langsung Allah Akbar sedakep. Ayo oke. Mae dhewe kudu usoli. Ya ora apa-apa, kuwi ya bener. Usoli ya bener, ora usoli ya bener ngoten lho. milanipun bon, sing penting wong Islam niki kedah kompak. Upamane NU karo Muhammadiyah siji, asline malah luwe lumayan. Lek Muhammadiyah biasa nih, salat ora keton ndak apa-apa. Lek wong NU kudu kethon. Eh wong NU sarungan, lek wong Muhammadiyah nganggo -ang celana. Ning niku sedaya wong tamu taburan nutup aurat, ya mawon. jalanan yo kene, sarungan yo oke, okay? paham. Lah iso wong Islam jati siji, upamane Islam en on mau komat kita iki setunggal, insya Allah Islam cepat berkembang. Nih gila, cuma sayangin jadi ke wau lo. pun cocok daun kanjeng sunan gunung jati, lir ilir tanturewo sumilir tak ujuru yuru tak sengguh teman tenanyar. Awake dhewe kandang lilir, Tak ijur yoro tandurane wis apik kabeh. Tak senggot mantenane, mulo bodho rukun koyo dene rukune manten anyar. Nek no manten, manten mesti rukun, beda karo manten sing wis rada leka-leka. Yen cek manten anyar, "Wah monggo mas dipun dahar, monggo unjuk anipun." Tapi bareng asalake papat, ngono kek ndang dibadhok. alah <mahalan> mboten napa wong lanang ya ngono biyen nyandendi sing wedok dituntun sik manten nyar rumahsane ra rodalan bomboh mlaku ngati-ngati lho Dik trondake dhuwur gondeli tapi mbak resane telu hela sing wedok mlaku jengkane yo jane sing tiba wedok tiba murep lemuni ra matamu to e Milani pun awa dhewe lek isa kaya rukunagaya dene rukune manten anyar. Bocah angon peneno blimbing kuwi bocah angon ki sopo, Bocah angon ki awake dhewe. Milani pun awake dhewe biye dadi manten, dipun payungi kembar mayang. <Ugh> kembare mayang enek godhong ringin. nyampe dipasang godhong ringin mergo mantene golkar. Lek mantene PD iyo apa kembare mayang das kebu kembare mayang dipasang godhong ringin ringin saka tembung roh enro en iki pimpinan berarti wong lanang dadi manten dadi pimpinan rumah tangga wong lanang dadi pemimpin tiyang setri tiang setri dadi pemimpin putra-putrinipun apik eleke anak tergantung enten ibu tapi apik eleke bojo tergantung enten bapak awake dhewe tukang ngon wong ngon kudu tanggung jawab karo sing dion upamane awake dhewe ngon utawa sapi sapi nih mangan tanduran nih tonggo nih sing duit ndak terima sing direpot nih sapi nih apa sing angon sing angon nah bapak angon ibu ibu tidak ndak sholat besok sing tutut nih bapak ise kok bocah bocah ndak kalem sholat besok tutut ibu edise Mantaro kawalat dan jahilan kan anda bunga malih ngalahi sebab ini karena bodoh, lagi anda temui tidak doso, tuso bakal berasing nanggung wong tuane, moncrot. Milane pun putra waya sekolahane sing dhuwur neng langit. warna gludug-gludug kuwi yeah. Bapak Ibu ingkang hormati, pocangon penemu no, blimbing kuwi blimbing iki blingire 5. Tegese piye? Awake ah, dhewe kondang, amane Pancasila sing oke okay 5. Kondang amane rukun Islam sing oke okay 5. Tapi lonyo

Nah, bar ngono kalau sekolah pindah sekolah tong tolong agung, kalau mendet wonten jurusan guru, tapi aku biarin kon mulang raiso. Tapi dia digugu malah tak jak turu. Lulus, lacing gulon, derek kuliah, We, kuliah. E. alhamdulillah kalau mendet wonten jurusan dakwah. Alhamdulillah lulus duki sarjana muda zaman semanten, lajeng kula mucal wonten aliyah. Asal rong tahun setengah, rajin Kulo ngelamar datang ke Diri Kabupaten, kalau ngelamar datang Bapak Direksi Perusahaan Daerah Kabupaten Kediri, Kalian bawa Perusahaan Daerah, Kulo tipun tugas akan dados Kepala Pemandian Canda Birawa Pare. Aku mbien Kepala Pemandian, Bentino dulu, Cah Renang, Enak kupu, kupu, gaya kupu-kupu, gaya dada, oh. Oh, gaya batu lek awakmu. Heh. Caweda lek diarani ruwenang, ketok ngawet-ngawet tenan. Ana sing medhuduk bareng. Aku jan mentel ngeplak, pugangno. alhamdulillah. Lajeng angsal kalau tengah tahun kula ngelamar datang provinsi Jawa Timur. Alhamdulillah derek testing wonten provinsi Jawa Timur, kula lulus, lajeng kula dipun wonten Blitar Kota Matia. Neng Blitar Kota Matia oleh pitung tahun angsal tugas belajar. Alhamdulillah, angsal tugas belajar saking badan kesehatan dunia WHO, badan kesehatan dunia Ya, kemudian iki dese nyo kolahne, biayane ke ko Amerika. Beda karo lurahmu. Paling Amerika. aku Amerika doh. Nah, ha. Pengatur lulus, tugel tugi. sarjana zaman semanten, kalau menurut wonten jurusan perbandingan agama. Jadi aku juga tak belajari, yo Kristen, Hindu, Buddha, Konghucu, kalau pelajar kafe, termasuk aliran kepercayaan kebatinan. Zaman semanten, aliran kepercayaan kebatinan macam ini wonten pitulikur termasuk aliran Dharma gandul, aliran Pransu, ter, aliran Waktu Telu, aliran sumarah, macamnya kata. Dharma gandul, ganduli Dharma. nira ilmu sejati kowe alhamdulillah lajeng kula nyuwun sewu nderek belajar ngaos mulai 71 satu, nderek belajar ngaos dateng al Haji Ahmad Bajuri saking Pondok Ma'dinul Ulum Campur Darat Tulungagung niku Mbah Wali Kulang beguru wonten Jika ini terikul, lajeng kulo sinambi, belajar ngaos, datang panjenengan Almarhum Mahfuro Romeya Abdul niku guru Toreko Satoria. Ugi kulo dari belajar ngaji, datang Almarhum Mahfuro Romeya Kosin, niki ngi guru Satoria. Sing terakhir kulo Wawan Rembang, kalau panjenengan bapak Doktor Saifuddin Muhammad, Pondok Sumur Songo, saking Magetan Riki. Kan nanti ngomong-ngomong. Saat sampun ini pun belajar ngaji sepuh,

Kana rambut putih iki tandha wis arep muleh awas. Mripate kabur iku tandha arep nang kubur. Gempongi pipi iki tandha wis arep mati. Untune ompong iku tandha wis arep ngerong awas. Loh. Milani pun sing gadah untu ompong dang dandakno. Bapak Ibu ingkang hormati. Lah kiamat ki nek manut dawuhipun guru kula remek jaman kolih arum yen bilih kiamat ki asli ndang teko. Apa tandane kiamat ndang teko? Siji, lek wis enek wong lanang macak wadon, wong wadon macak lanang. Akah. Inggih napa nggih? Nomor 2 lek wis enek wong tuwa mangan sirae anake. Ngene lho, ngene lho ben ngrena le. Upamane duwe anak burung arit, bareng wis entuk suket jokete didol. duit, nampaane dhuwit, duwite diga mulih tokone beras. Berase dimasak dipangan pake karo mboke. Berarti pake karo mboke mangan hasil sirena le nyugeni suket. Sing nomor 3 lek like, wis enek babu nyusoni jurakane. Usum Jurakane okeh okay banget sing ngemi babune. Mi. Sing nomor papat, pap 100 tahun sak durunge kiamat iki ndak enek mudan babar pisan. Ketiga ngerak sepanjang 100 tahun. kamu Kamangka iki mang aku neng pesantren jik dres. Ateges kiamate jik suwi. <laughs> selamat sama sing nomor 5 satu taun sak durunge kiamat srengenge bakale njebusi kosise saka so ko sisih kulon kamangka iso meng tak endangi jek siko eta ateges kiamate jek aman la besok lek wis kiamat jagat dirota kalih Gusti Allah terus goca nimbali malakat Israfil iki cuma lek ilmu astronomi bumi sing diidek awake dhewe di Ora kok pangga mandat, nisa ya suwi saya munggah nyang dhuwur nyedeki srengenge. Mas, saya apa? Bumine iki saiki mulai rusak kena panas terus-terusan. Suwi-suwi bumine gabeng cara tebu gabeng. Lha nah, iki engko, ya iki biyen klerune, lek jaman kula tasih alit, bumi iki slamet. Lah apa napa? Ji wit-witan, ji akeh gudung godhong-godongan. ati bumine sing ngesor panggahane panggah teles. Lah saiki entek. Ya iki biyen kleru titik jaman wong Pak Harto. Apa klerune? Jaman Pak. Merko apa ning pinggir alas enek tulisane spanduk, milik negara. Lah iki lek milik negara tegese lek milik awake dhewe kon belotan milik kabeh. kabeh negar dhewe dhewe. terus kayune digowo mulih digawe modele Spanyol. Spanyol ki sing separo nyolong. Mergo alas entek, panas terus menerus ngeneki bumi. Bumi kena panas terus menerus suwis-suwi, bumi nenteng suwis-suwi. Lek wis kethot dot kare srengenge, kena puterane gravitasi matahari mumbul nemplak nang srengenge. Lek wis nemplak Ora kuat kena panas ya srengenge lebur dadi abu. Mine kok ingkang dipunwastani kiamat kubra. Mulane no jane kiamat ya ndang teko tenan, cuma kapan awake dhewe kira-kira rung menangi bakal. Ning kedadeyan pasti ada. Lah mbis wis kiamat, jagat tirta kalih Gusti Allah, terus Gusti Allah nimbali malaikat Israfil supaya malaikat Israfil ngono trompet. Trompet diunekne, lah wong saka kuburan tangi kabeh. kayak dene jamur sing monco rendeng trucuk dhewe besok. iso. Iki termasuk sinden werane. Heeh, <laughs> <sindian> Tapi lek kaya aku bareng yo kaya jamur tapi lek hmm. kaya aku mesti pilihan lah. Mengki yai. Kaya aku mri jamur barat. Apa iya? Beda karo lurah kene. Pak lurah yo jamur teretong. Oh ya, si India ini jamur gigit, meringis. Barat? Ngombo oh, iyo, tapi gampang bosok. Lah ngko wis ngono terus awake dhewe ngadeg jejeg kanggo menghadap karo Allah Subhanahu wa taala. Bar ngadeg jejeg awake dhewe nampa cathetan ngamal. Lek apik ditampani tangan tengen, lek elek ditampani tangan kiwa. Cekap niku lajeng dipunutus ngitung. Bar lajeng enten acara penimbangan, mizan penimbangan. Bar penimbangan lajeng wonten tuntutan jaksa. Jaksa penuntut umum. cekap ini kula sidang pengadilan dilalah pasti sidang ahok kena rong tahun sing jari ini penistaan anak agama ngerti gini kok ini apa ya ngono tenan ngono ya ngono ini ora ya ngono lah kula masalahnya apa oleh karuan kaya ahok ngono wong katolik lah Pak Edi, ini wong Islam sing penistaan agama, ya lu enam Oke, KTP-ne Islam poso blas KTP-ne Islam salat blas <tipan> Heeh oh, oh. Koe malah jagongan karo aku to Le Mila <tipan> janjane wong Islam dhewe penestakane luweh nemen ngono sing disalane kok pakaoker ah, oh, Iki lho Awake dhewe aja gampang nyalane wong to lah

pengen melebus warga awal edw kedasakan melewati jembatan sing cilik banget sing gede nih sak rambut pinorop itu landep pe pitung penyukur jenenge jembatan apa nggih siro talmos takim alhamdulillah nah, campur sumerap ya mbak karena ya sinden ah oh, oh. cecer karo aku Sira ta lemstakih sambel preso mati nggih Kamangka selek mati bripate wis bosok Le nyawang piye Ayo he Monggo dingenen sing belajar ngaji rak sepuh mawon niki paham Bapak Ibu kondur pengajian saged buka buku Napa nah, buku ini? Yeah. Buku ini wonten tafsir Al-Marogi Juz Setunggal pun Mustafa al saking Mesir Lek duwe Lek gak duwe nyilio nyangka UA Nengkono keh okay. Tafsir Al-Marogi Nomor loro lek gak duwe Saman buka wonten kitab Durotu Nasihin Bab Suidak Siji Judulnya pasal-pasal kehidupan di akhirat Lekwi kuwi ora paham nek panjenengan saged buka ya wonten buku ya khotbah Jumat modern karanganipun Hanif Adhar bab 11 Lekwi kuwi ndak paham nek saged buka buku ye? wawasan intelektual Islam dan warisan Islam masa mendatang karena pun Rofik Hasan saking dokter Rofik Hasan saking Bogor lek kuwi ora panggah ora paham muleh ae dadhas kula niku matur ngeten iki jane sedaya wonten dasaripun genah siratul mustaqim saestu dereng prisa bu blas nenyak podo aja mbok padhane karo Siratal mustaqim iki saka tembung siratun karo mustaqim. Siratun iki artine dalan. Mustaqim artine bener utawa jejeg utawa lurus. Maksude piye? Awake dhewe lek pengin suwarga ngliwati ana no dalan sing bener. Lek dalane awake salah bakal kecemplung neraka, lek dalane awake dhewe bener mesti mlebu nang suwar. dalane sing bener iku cara rape sirotol mustaqim idina sirotol mustaqim Gusti Allah kula jenengan paringi prisa margi ingkang leres genal tapi pateka tapi awakmu yo ora paham iso maca to milanipun jenengan lek like, belajar ngaji samang ngen ngentenan samang gale Lah dalan sing bener kangge nojo nang swarga kuwi apa? Sing bener. Namung agama Islam. Lek awake dhewe manut agama Islam, jelas besok mlebu swarga. Tapi lek gak manut agama Islam, bakale awake dhewe nyemplung neraka. Berarti lek ngono, agama Islam iki tuntunan sing paling bener kangge nojo nang swarga. Dalane swarga jenenge shiratal mustaqim. Mulane shiratal mustaqime janjane agama Islam. Oke. Gelang kalung sing tak <tuh> tampa <tuh> ngelingake jamané semana nalika piyen-piyene tresno aku nganti selawase apa kawira kelingan res Ya wis ngono sik. Ungko engko engko njaluk gelang kalung ya. Karo sak jawabane. Iro ta jawabane? Jawabane gelang kalung? Lah nemen kok nduk-nduk. Eh. Ana nek jawabane gelang kalung ke enak. Lha Bapak Ibu ingat kula hormati. Lah, wong Islam diparingi pedoman kali Gusti Allah sing jenenge Al-Qur'an. Lek awake dhewe manut Al-Qur'an, dikon salat Buddha, salat dikon ngaji Buddha, ngaji. Dikon poso Buddha, poso. Ndak oleh nyolong ya gak nyolong. Dipengimen demi ora mendem. Perintah Al-Qur'an kabeh dilakoni, larangane Al-Qur'an dipuntepi. Kira-kira swarga napa neraka? berarti lek ngono Al-Qur'an pedoman kangge nuju neng su dalane swarga jenenge siratal mus mulana siratal mustaqim secara hakiki adalah Al-Qur'an sampun pirsa sak niki genah saged dipun tampi berarti siratal mustaqim adalah Al-Qur'an lah kok sarambut pinoro itu Pak Kaji niku tembung kinayah Enten Al-Qur'an, enten hadis, niki nanti nanti tembung hakiki yo nanti tembung kinayah kiasan kata kiasan yo nanti sing sejarah yo nanti sing ilmu modern nanti yo nanti Niku nanti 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 nanti

Mergo enak istilah tembung gadek nih kilo. Apa IDW kaya kaya kau nebus. Neng apa yang ngono tenan? Apa yang nebus tenan? Mongko dipikir. Anak niku secara hakiki perjo titipan nih gusti Allah. Gini apa gini? Api ele anak tergantung enten tiang yang sepah. Gini apa gini? Nah, le anak kita titipan nih gusti Allah. Kira-kira sing kudune nebus ki sing titip apa sing titipi Sing kudune nebus ki sing titip apa sing dititipi? Sing titip, kamu kok sing titip Gusti Allah. Nyapa awake dhewe kok nebus? bingung ora ya. milo janjane lek tembunge iki ya nebus unine. Ning ngake kok niku janjane mboten kok nebus. Ngake kok kula nate dipun dukani karo Makura Rama Yahya Ahmad Bajuri saking Pondok Madinul Ulum Campur Darat niku termasuk Mbah Wali, kulo ditukani. Mboten ngoten lho, Mas. Lah nyelok aku, Mas. Merko jenengku Mas Huti. Ngake kok niku jane pendidikan. Pembelajaran, bocah ki jek umur pitung dino, lah iso kondang cepet-cepet belajar isodako, utawa jariah. Cukup ya besok lek dewasa dadi sing sugih kaya lurah, nembi lutar. Iki seneng socak ugi seneng jariah. Ngono lo. Iku pendidikan. Lah rumiyen Nabi duwe putu Hasan Husain. Hasan Husain iki kembar. Loro lanang kabeh. Di ngake kae ndamel mindo sekawan. La ama wedok cukup siji, lek lanang loro. Nyang apa kok ndak Mergo jaman semanten, wong lanang nggih, wong wedok, wong wedoke ra patek iso nyambut gawe. Pol-pol e bakul sayur. Wedok karo wong lanang iso nggadekne bengkok. Adol tebu. Berarti wong lanang rezekine luwe, oke timbangane tiyang setri. Lek ngono sa ta kae wong lanang, ya kudu luwe ketimbangane tiyang stri. Merga Kanjeng Nabi biyen tuhe putu kasan karo Husen dipun ngakehi damel mindo sekawan mulano lek enek sing gelem ngakohi anake utawa putune ateges purun nerone tindak lampahipun Kanjeng Nabi lek gelem nerone tindak lakune Kanjeng Nabi berarti besok bakal nang swarga bareng karo Kanjeng Nabi jejer karo Kaji Masudi Oke okay. sagetipun tapi? malan jarene lek ngakeka kae lek masak kudu sing manis ngoten nggih Bu nggih berarti diokehi gulone dadi nek kola wedhus milo jarjare niku namung sane po lek masak kuduk sing manis tegese piye awake dhewe lek sodako utawa jariah nganggo tembung sing manis monggo dipundhar monggo dipununjuk Ora kok kasar, kuwi ndang dibadok lho, Oke. Okay? Genah. Malah jarene, lek gak dingake kowe, besok kapan-kapan wong tuane mati, anake dongane gak bakal ditampa karo Gusti Allah. Sebab wijine nggaden. Lek diatur ngono bar. Sebab napa? Kula percado sing rawuhi ki mbiyen, sing dingake kowe ora enak 2%. Ngopo nggih? Yeah, yeah. Pak Lurah apa dingake koe? Haleh blas. Aku ya Mbah Yai ya blas. tambah kapal se. Kalah-alah. Ngiso mbo ceklek kok. Ora mungke dingake Berarti awake dhewe ndongane wong tuwek sing wis mati ora ditampa karo Gusti Diatur ngono bar. Masalahne apa? Lek iki kabeh ora dingake otomatis dongan ini ki jenengan tompo nih buat tentang ketipu tampil kali gusti allah berarti jenengan tahlilan gak ditompo harus gusti allah diatur kono isbar rasa tahlilan ritek. gini abang gini Mila ni pun senaja tu awak nggak mungkin enggak tinggal ke koi. Tuangan yang awak edu ini awa kita tetap pun tampil kali gusti Allah. Dasar pun apa? Hati siapa yang napi awalatin Awalatin solekan ia tengulau. Anak solek sing duga nih wong tu. oke. Okay? kena tenan. Lah sak rambut pinoro 7 yo kinaya, ngamalne Quran ki angel banget, saking anglee digambani kaya wong wut sing wutne gedene sak rambut pinoro 7 mergo saking anglee. Conto awake dhewe kon wut pring siji ning dhuwure kali berantas ngono lho. Kediri pring siji kira ora penak no pangel. Lek wote sak rambut iso liwat. Disigarne dadi 7, sing nyegari rambut Genah, oke? Ngamal nih Quran kita pancen angel, sholat nih gua mau nangel. Kanjeng Sunan Bonang dago, pati-pati di singa ngebekin orang itang wujil pemilangan pan mulai marang jati ini, wong mati termasuk ibadah marang gusti allah yang paling sempurna. Ya nono, kayak tangki tuh ngejek si rotan apa panggil? Lek pikiramu saat panggil gila ada dindi, ora bakal cetok gusti allah, cetok eh ya ora apa naik Angel,

Mulana si rotomotakim ni go-goib, ni go-ipi si rotomotakim du-munung nyen ten lho. Oke? Okay. Lha cilase mbenjeng, lha kwa si rotomotakim nyen ten brangkang. Nenek seng kesot, nenek seng ngibur, kalbar, kikotatet. Wi gambaran, awa idewe kabe tujuanin beso suargo kabel. Jenengan yo pengen suargo, aku yo pengen suargo, termasuk sinden barang iki. Ini ngawak ide iso melebus war, gue kaya naik syarat deh. Cici kali gue istilah gak duit dosa, nomor lu gak duit dosa gak menungso. Lah awak ide uji duit dosa nih gue istilah lah, utawa dosa gak menungso, mau dibakal nih ngerasa neraka. Padahal duit tujuan nih suarga, lah kau pangkal yang neraka, lah kapan tekonin suarga. Mereka rata kota kau suarga, digambarnya cara wong lu ngopo dong, karena melakukan nih kesot, mereka rata kota kau nggen, Nera patek duwit dosa digambane padha karo wong mlayu. Merko wong mlayu gambare luwih cepet dimangane wong kesot. Nera duwit dosa blas kaya aku. Upamane kal barki kalau mati langsung plung swarga. Aku sok kan ngono. Anjur sewu Pak Kaji, lan biji ciresile kurban du amal tumpangan. Nggriki Dan ini temblek temblek. Padahal jari ini lembel le wedus, ulu ne wedus ya dihitung. Kek singar ini tung ulu wedus kilo yo sobo. pun lek mau cokor an lek ngaji kudu genah. Cocok dari para alim ulama dahwo mau cokor an ngangen ngan, ngangen sama. Nah ni podo karena belotan moco yasin ngangen ngangen sama mangane lah iya ini kok suka pecah apa suka tahu sing dingin ngeluh ya kok kuwi milani pun sama, -sama gali. cuma bincang lek korban, Mpun erok ni darah gen kediri, wong kediri lek korban, modelnya rusuh, orang adil belasah. Nah, ketua takmir ngene malah njupuk dhisik dhewe Remaja masjid ndas. Uh, uh, Pak lurah ya kontrol. Uh, aku tak kontrole uh. ae, nah, Kontrolmu mbok ngopo Pak Lurah Ya tingki serepan Fakir uh. miskin itu jumlah usus karo belungan rada empuk gaji. Padahal wong korban tujuan nih didom yang para fakir miskin kalian ya tempi kan ngata ngek? Aro aeta ladi yukati bubitin fadalika ladi yatu ngoliatin balaya kutu ala tangamil miskin. Apa kuir wong sing kaini ngapus ya komo? Cici wong sing nyio nyio bocah yatim. Nomor loro walaya kutu ala tangamil miskin tidak mau memberi makan kepada fakir miskin. Fawailul lulir musolin mulo tak cemplung neraka wong sing bodoh sholat. Nyapa kau nyemplung neraka malah malah ya. mergo lali. lali apa nih fakir miskin karo yatim piatu lah awake dhewe sugih ora diblek kae lah Pak Lurah ya sadar to Masya Allah, aku mau ini fakir miskin harus yatim piatu. tuh. Lek ngono bengkok gue tak doli. Bengkok didal, payu tulung puluh yuto. langsung selawih selawi itu daftar kaji. Oh, -ah. oh. turah limang yuto dua limang yuto tu kok nih, wedus pasti no tasrek wedus di daging itu nih, fakir miskin karo yatim itu berarti Pak Lurah mana perintah alkor, alkor Al adalah sirat berarti Pak Lurah ison nurut sirot, almos, berarti besok yo nyang suar go oke okay? jadi ngaji dek kenal tenar lagi ngelak ngelak mau aku Lah ta lune ki sing dipengeti Kanjeng Nabi Muhammad. Biyen kuwi napa wahyu saking ngarsane Gusti Allah rikala Kanjeng Nabi yuswa kawanda 0 tahun. Kanjeng Nabi sedha yuswa suwidak 3. Berarti lek napa wahyu Kanjeng Nabi biyen suene ana 13 taun. Selama 20 taun nika asalipun nampi wahyu Kanjeng Nabi saking Gusti Allah, niki jumlahe jus wonten 3 gangda jus. jumlah ayat wonten enam ayat enam enam ayat lan wonten satu belas surat salah si jenis surat nama ini pun mengerti contoh mampu ini surat yasin jadi kalau kan di nabi Muhammad bisa wayu surat yasin saking gus dia lah zaman semantan kan di nabi tak si suga kok dedel mentah pakmu zaman semono kanjeng Nabi nopo payu surat yasin saking gusti Allah kira kira kanjeng Nabi tak sih juga nopo sambil situ tak juga ya oke okay. No. belajar kaji kali kalau gusti Allah daun yang kanjeng nabi enten surat yasin Yasin wal Qur'anil hakim inna laminal mursalin ngala siroti mustaqim Muhammad, iya, apa mungkin termasuk salah siji rasul Muhammad, iya ngala siroti mustaqim sing melakonu duburi sirotol mustaqim. Berarti kan cintamu wad, sambun wad, nopo terek? Sambun wad, nopo terek? Tere. Tak enten surah yasin yasin al qur'an ila hakim inna kala minal mursalin ngala sirati mustaqim muhammad mu termasuk salah si jini rasul kok ngala sirati mustaqim mesti melakukan no duri mustaqim kan jini muhammad kita-kita sambut ngawak nopo dereng anak sing dereng anak sing pun nopo dereng pun ngata mawon ke Wes ngene tak potong kopas, lak Lalu matur sirat al-mustaqim adalah Al-Qur'an. Al-Qur'an ini kira-kira perlu dilakoni saiki apa ngenteni besok elek wis mati. Al-Qur'an adalah sirat al Berarti sing bener sing kuwi sirat al-mustaqim jane saiki apa sok? saiki Besok elek wis mati. Kok jane sing jek kentruk ya kene? leng wasirotul mustaqim jane sing bener kira-kira sak apa so? Fani buduni, ha rasirotul mustaqim nyembao marang aku. Ha rasirotul mustaqim. Iki lho siratul mustaqim. Iki bener sak apa so? Amin. Lah iya, genah lho. Awake dhewe yo ndaroh lho. Sujiné wong kene kok cepet ngundang aku lho. Fastam sik bila di ukhya ilaika inaka ngala sirotin mustaqim. Muhammad tu mindakmu pada orang bayu sayang pakai seliramu. Sejati ini awak duri sirotin mustaqim. Besok ikan rek ngunduh wang pakerti ngunduh wang bahawi. Saya sholat, besok ngunduh suargo. Saiki ikin sholat, besok ngunduhin rokok. Saiki ikin lemposo, ya suargo. Gak lemposo saiki, besok ngunduhin rokok. Adun ya masyarakat lakirat, dunya kebunannya akhirat. Saiki nandur pari, besok bakal ngunduh pari. pari. Tapi lek saiki landur lateng besok bakal ya keroken. Wes. Oke. Okay? Mulane no jane <kuh> lek awake dhewe ki paham, muho siratul paham sak niki. Ning donya ki ora critane wong ngibadah kok ora enak. Kabeh wong mesti poso kabeh, mesti salat kabeh. Ora ana wong nyolong jubah, ora ana geger, ora ana tukaran. orang wong korupsi enak saki bodoh tukar masih atau minta dosa berkumpul rumah sana ngewat esok ini masalah Bisa -bisa? Bisa Bisa -bisa. Contoh, Ibu -ibu ini apa ini saya pun tapi Weh, contoh wes ibu-ibu ikut yang bapak-bapak sing pinara iki kudune enten dalam bekti napa mboten wong wedok sing ora bekti yang wong lanang ateges ora manut al alkon delasi ratal mos Berarti wong wedok sing marani bojone ateges ra isa nguwuh Sirotol. Berarti besok ngundhummu ya neraka. Moncer kok iso. Wong lanang iki kudune tanggung jawab ora mboten teng treng seri. Tanggung jawab apa mboten manut Quran. Wong lanang sing ora tanggung jawab wedok ateges ora manut Al-Qur'an. Al-Qur'an Sirotol berarti wong lana sih orang tanggung jawab nih bucu nih atau keserai songwat sih orang berarti besok mundur yang rokok yeah. wes mendem nih gua angsal apa buatan mendem nih gua angsal apa buatan berarti wong sih kayaknya mendem orang manut al al adalah sih rotol mos berarti wong sih kayaknya mendem berarti orang songwat sih rotol mos berarti besok mundur yang rokok yeah. Wae saiki wong lanang Jumatan niku diperintahkan perintah nama mau Quran. Lah uang lanang orang kirim jumatan, atau ke sarah manut al, al Quran adalah si rotal berarti uang lanang sih orang jumatan, atau ke sarah songwat si rotal berarti besok ngunduh yang rokok. Genah nawa genah, dah iya. Wei saya kira rasan bu, kiangsal nama buatan bu. Nah berarti kau ingkar lagi ngerasani aku, Nrokok koso. Pak lurah kok pegel karo aku. Halah nrokok so. Nggih napa nggih. Nah, milanipun niki nyun sewu. Urip ning alam donya mikur mampir ngombe, ora suwi diuji are Gusti Allah. Pumping cek ning donya awake dhewe kedune piye? manut Gusti Allah apa ora? Maten

Mugi-mugi mawon Bapak, Ibu, Kulon Panjangan Setuhyo, Syagat Nguwat, Syirat, Talmud, Hakim Allahumma, Alhamdulillah, Pororawoh, Ingkang, Da'at, Kenyumatan, Munggo, eh, kerantan dahulu niki awa e diwi mengetiwi yosani Nabi, Munggo dahulu niki awa e diwi belajar ngelahir ni Nabi.

lah awak itu bisa praktek nih menopang ini tidak tidak akan kaji nabi fa insya allah selamat dunia ugi sama tahun tahun Allahumma amin poro rabu enggang dahat kena rumatan milo saking menikah niki mungkin campur sehari ini tasik tampil male jangan masak aku cantik cantik jangan menterong ngeloni aku wani piro piro pira wani Ah, tapi aku ya wis tuwek celok Mbah Kakung. Nyapa kok Mbah Kakung? Karpeku ning malah mlengkung lho ngono. cekak matan rumiyin, nggih, ibu-ibu, mboten usah kondur yen kersanipun campursari tampil malih, nggih. Niki malam me malam Setu nggih. Nggih, mbicuk Mira saya mereka buat pilih buat tentu bangsa yang bosok kira tentu kami kira tentu para masa strok lu nyumbang apa tentu pada panjang orang kami bosok lu kalau pun kasih pilih tv dia wassalamualaikum warahmatullah wabarakatuh langsung tunggu Niki kita tunggu ni kalau pun campur bosok jowo apa barang ke ijazah saking panjenengan pun almarhum Romayah Haji Ahmad Bajuri rumjen di kalau kalau antar pondok di kalau rumjen Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala baraka wa ta'ala rasulillah wa alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amah huwa yukafi ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sulthanik Allahumma sholatan tuji nabiyya min jami'i ahwali wa la fata taqtilana nabiyya al-hajat wa tutuhiluna nabiyya min jami'i syai'at wa tarfa'una nabiyya min dakal jalb wa tubaldiquna nabiyya min jami'i khayati wal hayati ba'da al

Jangan-jangan mugi bungi pengawasan yang dalam ini kau. Es barokah manfaat masalah kafit ini batu nyala kata akhir. Sire Allah mithi nuna la ilaha illallah maka mata Rasulullah. Allahumma robbana ati nafit tu nyala Wa fil akhirat kasana wa kina ada benar. Supaya anda lebih kerumun sihat dengan bayar sih pun. Wassalamualaikum warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh.